buahnya nak sayangku Ika. Ayo, ini sulit. Ayo anak-anak. Sakit. Niku sanes nindi. Ihi cerit. Boten. Sing gadah anak kula kok so. Niku boten nindi. Sanes. Lah kula pas lairke cerit. Jenengan niku kok negeske mawon. Monggo Rayu monggo. Busana Sanggiti. Cek. Nimpal iman mboten mangkat. Nggih, nimpal. Lah gadah sapi kok Ndarayu. Paut tok ya. Halo, Mak. Yo wis kepujikan sawetara ra dadi wong. Cek Ndarayu. Oh
Yo, rene. Lho ku Sing ngomong sapa? Gua teh ngomong ora sopan. Jenengmu sapa? Sing tak takoni kowe jenengmu sapa? Sing Buka kawak. saka ngendi? Sing kawak Banyar. Sing kawak iku biyen. Sing anyar. Urung dadi. Sing anyar lu dadi. Sing anyar urung dadi. Nek sing anyar durung dadi sing awake. Sing kawak wis lali. Iki mau bocahku ning ndi? Eh! Mana? Rene kok. Tidak jawab kok, Bok. Bocah kok karo vitamin C. Kok amet rintis ambil ada candane yo. Oh, mas. Aku lagi cadak ngono ku wis udah. Bayaran pitung lima nek. Kowe iki. Delek terus. Lah ngene kan kok gelandengan timbang dino nek ora ketang-keteng e, Bu. Sik. Mak demuk terus. Enak ngerti STW kok ya kudu nyerot. Sama wis apa? Wis apa? Jenengan iku jarang. Astagfirullah. Wong ting-tinge tene STW. Ih. STW. Iki opo? STW. Sajake kok kaya kenal ngono ta yo. Apa ngeroh ireng-ireng dunia kota kok ndoro. Sik, apa yang takun? Sopo pawangane papan kene? Sing jenenge Ratu Mas Nyowo lan Ratu Mas Kencana. Kana tiwono akeh pawongan. Aku Ratu Mas Nyowo. Ratu Mas Nyowo. So. Kula Ratu Mas Kencana. Kula ratuku. Eh, Ratuku. Ratu. Bos. Ada ya lagi tengah pada pantangan di bawah dah. Rasanya kok tengah tangan di bawah. Sedi. Pengajian. Wis ngerti dhewe. Aku wis ngerti ya. Nek ono jenenge Ratu Mas Nyowo, dalah Ratu Mas Kencana kuwi ngerti dhewe. Ora kowe piye tindake kemine Ratu Mas Nyowo opo Ratu Mas Kencana? Aku Ratu Mas Nyowo. Bundaramu putri ning Mas Sentono para Cek. Nyowo. Lho mau arep menyangan iki ya. Jenengan kok malah taklet iku le. Jenengan kok malah dadak taklet. Iki lho kabeh kirang ngerti karepe iki. Pangapunten sanget. Niki wau wonten kalih pawongan. Yo pawongan loro. Lebet wonten sakjroning Taman Kaputren. Oh, aku kan gak mau. Nggak petang, nggak potong, nggak potong, nggak. Sing ceton kalau iki sing Cek, pangapunten sanget Doro ayo dibradat kalian pawongan Doro. kirang teng pawongan. Cek. Kabeh wis bisa gagah. Yen toh kaya ngono jumbuh marang kaharaning Gusti Ndoro. Tuan Sobi kanca wamu sak seminggu. Kados makaten. Nggih, sendika dapur. Ayo, Dak. Kok ngono kabeh. Ora saya mendho malah sangsaya ndodro. Sumindah iki kedang marang kanca. Kanthi paweku ngrangkep
kataki marang atuh majane nimbas parane Mas ning kabeh mau ora kurang-kurang agung budidaya samana panguwasa tunggal ing Praja Pangawan sapa papungan ora mawas nyuwun Sudra Sempahli yen toh bisa mundurake atmajaning sun nimas nyawa parane Ratu Kencana nek wadon tak dagus dulur jeneng wedok nek yo bakal tak jodohake marang Manggar singgih lan sira paring dawuh kula Kanjeng Sultan. Sapusing ingsun nganakake Giripah Tembaya tumrap negeri Bintara wit karana saka arang kating atmajaning sun Ratu Mas nyawa parandene Mas Kencana kapur saiki siramu teka saya meneh saka kandhamu sira bakal mutu sae mulih Menika leres Kanjeng Sultan mantap. Menika parengaken palilah panjenengan. Kula badhe mupu sayembaranipun panjenengan. Kanjeng Sultan Mantap. ya Panjenengan kula aturipun sinten ingkang pantun gadah ayu Mas Kencana. diterjan dalah sondong lawi saking Maja Agung Yadayana kelakon saiki ngrangkatake putra Kita jangan sombong. nek pancen ana kesabamu kowe mupu sayembara ing Bintara aja nganti kadisian laku bujumen kanthi kondur